Tenan ini sandi duit kerja yo angel piye jae menurutmu ini? Lah yo to, Pak. Jaman saiki nek ra kerja angel. Mosok dhewe mek luntang-luntung ngono to. Ndah yo. Lha apa matuke pesugihan ae to, Kak? Ngawut wae, dosa. Jadi iki aku wis ngirim lamaran ning salah sijine pabrik elektronik ya. Ning yo nanti saiki ora nek panggilan, ora nek jelasan blas. Ora yo tambah dasku pindah ning sikil. Jaman saiki golek kerja yo angel. Nek ra enek wong jero yo ra ketompo. Yo lho. Lah yo. Sajeke kerasaan. Bas lamaran pekerjaan ning kene ra penak. Yo pindah panggone warunge Lek Pardi. Kono kae. Heeh, kono ae. Yo lek no. Yo. Kae meh. Pesen kopi lho. Panggah kowe ae sing teko. Loro nek penglaris kok panggah kok tekani ae. Pelangganmu prayo mek aku iki tok to sing asli. Yo wis, pesen apa kowe? Ya, es siji, kopine siji. Wis. Oke, siap. Yo, kopine karo ese. Siap. Ngene iki piye? Kahanane ra duwe dhuwit. Luntang-luntung ngono tok. Mosok dhewe ra golek penggawean. Hidungmu kuwi mah. Aku dhewe iki ya stres. Oke, ngene iki wis umur. Ini liyane wis do rabi. Ya iya. Kaya ngene terus. Omongan apa lho iki? Tak rungok-rungokne lho. TKE asik men iki. Omongane apa? Ngene lho, Nek. Nggih. Ngomongin kahanan urip jan. Min tenan iki. Dine piye? Wis min sak sembarange. Lah apa jenenge apa ndak kerja? Lah yo kuwi lakno. Lah sing lamar apa urung? Akeh aku lebokne lamaran iki. Ning yo ora diceluk-celuk. Aku biyen yo tau ngamar ning aku mek ijazahku SD yo ora nek ketompone. Lek. Terus akhirnya yo buka warung ngene iki lah. Lah apa aku jen bisnis karo sampean iki, Mas. Weh, yo lek utangmu ning kene akeh kok ape join lho. Yo anu kuwi, bayar utang kuwi kerja ning kene to. Lah terus penghasilanmu kok endi lek mek bayar utang ning kene kerja? Piye? Wis to, anggere mau pakan sego sak piring karo ngombe es trisari jeruk ra yo wis. Wah, yang bangkrut no lek bayarane ngono. Utange rong lunas malah nombok aku. Lah piye nek? Lah piye? Yang jejak dilamar kono ning kaya enek to. Lowongan pekerjaan akeh. Nih, jal golek nek ae mari. Cek sopo ya? Kok rasing aku. Lon lek piye kabare? Tak sawang-sawang kok tambah lemu to. Alhamdulillah sehat le. Tak sawah-sawah tambah bagus. Alah, sampean kok iso ae to, Lek. Ketara sukses tenan iki. Beda karo pecah loro ngene iki. Ya iya, padahal kene meneng. Sik yo, tak tinggalin mburi ngomong malah pecah telu ngene iki ya. Iki mang kowe to, Jai karo Heri. Oh, Ki kabarmu? apik-apik ngene. Aku mulai yo sir roh kabare cah-cah elek-elek ngene iki lho asline. Lho, malah ngentai piye kek? Ngene yo piye?
nek kabar ya apik ya to. Kahanan sing ora apik, masalah ya. Piye maksudnya kahanan iki sing piye iki? Jelas nih Dan. Kahanan piye, Kang? Kahanan yo serba ngene iki jaman wis maju tapi yo panggah urung oleh pekerjaan yang layak dan juga belum mapan yo. Panggah ngono ya sambat tiket biyen. Piye nek Ngene. Kowe kan ket mang panggah sambat ae lho. Aku iki duwe ide sing rada nyeleneh titik iki tapi. Piye? nah iya to. Idene cah iki mesti ket biyen rada ora tau beres. Ndak masuk nek aku idemu iki. Iya. Lah timbangane renek penggawean iki hitung-hitung karo ngiseni dompet. Dompet kuwi jan kosong lho karek. 4.000 lho iki lho. Loh. Ngono ketok sukses dompete sini 4.000. Lah iya to. Iya. Idemu apa iki? Ngene iki ning omahe bosku lawas ya nek barang sing apik. Oh, terus Piye yo? Apa arep omong aku iki sungkan lho iki kan. Mergakno rada nyeleneh titik. Piye konsepe iki? Anu iki penake. Piye? Kan anu to ning omahe bosku sing lawas ya nek barang apik umpama di jupuk ngono piye. Tapi pas bengi ae ben aman. Lah tenan to. lho nyeleneh to. Lah rapopo iki mek. Iki lho mek nggih ngiseni dompet iki lho karek 4.000 iki mang lho. Piye? Piye? Dompetmu yo ora kosong. Padha-padha kosong iki piye? Ora di dompet iki Lah yo ngono ae. Engko bengi engko bengi. Sesuk ae yo. Esuk ayo. Besok bengi numpuk ning etane perapatan omahe bosku sing lawas kae. Ya, Lu. Terus tak anteni ning perapatan kono engko jam-jam 09.00 awakmu karo Heri iki rono. oh, ya wis anu. Kowe tak parani budal dhewe. Parani no. Ya wis, Tak oke. anteni sesuk ya. Oh. Joh, suwi men to cah loro mang. Ajire sida apa ora? Joh, kae lho cah iki. Joh. Suwi men dak nendi lho kowe iki. Sing aku mangi. Enteni iki lho ngising sowe ra. Jen panggilan alam ndak kena diprediksi yo. Piye, mentalmu wis siap tenan apa urung iki? Ya pro kowe. Rodok ndredeg ya aku Lah wis to. Kaya grogi ngono iki. Ngene ya, dhewe ngatur strategi sik mah ampere. Acarane lancar ngono lah. Oh ya wis. Nyapu penan bareng lawang lho dikancing. Duh. Iki lho laptop. Mending kowe. Wah, lagi panganan pisan iki ketoke tas acara gedeng gini. Yo pas luwe utangku. Martabak seneng aku iki.
CCTV ini. Wah, oh. Tuh, yuk, jangan keluar. Boleh sih. Nanya kau. Kenapa kayak? Suara nih, udah kan? Maling ini. Woi, maling! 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 Aduh! Goblok, masalah itu. Gila aku. Apa nih? Ngayu. Ulang maling kowe. Pak, anu Pak. Apa sih nang maling kene? Piye? Aku mek mulu tok ngomong nyang cah terus sing sitok nek ndi. Ndi mung Kuwi. Lah iya ngon maling. Iga dhewe iki. Terima kasih sikone anak polisi. Pak, ampun Pak. Digone pos satpam dhisik diinterogasi dhisik piye. Oh, mau mecahi ngeragen malu. Kon penjara e. Ampun Pak. Cono lho Pak. Ampun Pak, damai Pak. Damai. Kene. Linggo kene wae, tak interogasi dhisik kowe. Ulang maling. Pengen amun to ndul-ndur. Gongsor. Ya Pak. Kowe omahmu ngendi kowe? Kok iso turut kene, maling turut kene kowe? Kowe ora ngaku kowe, ora ngaku. Karo sapa kowe nggih? Kowe kene karo sapa? Wong telu, Pak. Lho, lha ndi? Endi sitone? Sitoke Semayu. Mbok nang ndi kae? Lho, kowe kene maling apa kowe? Maling apa ya, Mang? Apa ya? Pangarah gelem aku. Ora ngaku kowe. Tak telepone polisi lho engko. Aja, Rene. Damai. Ora iso damai iki. Iki ora damai-damainan iki. Iki urusane pusat iki. Nek nganti enek sing ilang kene sing tanggung jawab. Ayo. Aku ora. Aku ra maling, Pak. Duh, kok iso-isone muni ra maling? Aku mang lho mek ndelok-ndelok kono. Lho, Delok-delok nek apa kowe mlayu? delok kok mlayu iki. Aku kaget kok, Pak. Ah, Nek pangarah gelem aku. Ora ngaku kowe. Wis telepon. Wis tak telepone. Ojo, Pak. Ojo to, Pak. Gagat. Halo, selamat malam Pak Polisi. Izin melapor. Terjadi kemalingan, Pak. Teng griyane Pak Danang. Griyane Kauman. Segera ke sini, Pak nggih. Niki malinge pun kecekel tiang kalih. Sing setunggal melayu. Nggih, Pak. Kula rantos. Nggih, selamat malam. Duh, kirane ora aku kan. Polisine sekolah. Nah, aku ora interogasi polisi. Wah, usume pacek leng ini adil jaga le tenanan ya. Ben ndak koyo dhek kebobolan. Ini Mas Nen bose. Oh. Adewe engko bengi kudu melekan iki.